sumyuking wong lunga tapa patek lima rasane manungsa tapa urung tapa sida nampa sida tapa urung nampa Ndara kula Gatut Kaca Den. Iya pancen bener. Wa Semar, aku sing teko Wa Semar. Nggih. Kok kadingaren janur gunung kebyaking samudra kidul. Panjenengan nika sowan wonten ing Klampis Ireng wonten wigatos menapa Ndara? Ngene Kakang Semar. Bingung rasane atiku. Jalaran aku nampa dawuh saka Kanjeng Ibu Dewi Arimbi. Ora suwe maneh aku bakal den klekat utawa den jumenengake minangka bupati ana ing Pringgondani Wa Semar. Panjenengan menika badhe dipun dadosaken bupati wonten ing Pringgondani, Den. Menika pancen kaleresan jalaran Pringgondani menika minangka ganjaranipun utawi negaranipun ibu panjenengan. Kok bingung menika? Bingung menapa? Wong panjenengan minangka badhe dados bupati kok malah susah niku jalanane napa? Nggih, panjenengan nika kok susah niku napa niku? Wong ajenge dipun dadosaken bupati, kedahipun nek dibina. Oh, ini Wa Semar bingunge ngrasaku apa aku kira-kira bisa yaiku ngomong kawula ing negara Pringgondani. Jalaran ngomong wong akeh ora gampang Wa Semar. Nggih. Pancen leres Ndara. Wong ngomong keluarga kemawon kadang-kadang sok inggih susah. Napa malih tiyang kathah nanging panjenengan niku ampun kuwatos. Yen to panjenengan madhep dados bupati wonten ing Pringgondani bakal sinengkoyong dening para warga, para kawula wonten ing Pringgondani nanging panjenengan kok kedaeling Den. Bilih panjenengan dados bupati wonten ing Pringgondani menika ampun ngaji mumpung. Ngaji mumpung sing kaya ngapa Wa Semar. Mumpung panjenengan niku dadi bupati, mumpung panjenengan niku dadi ratu. Lho ngoten. Kados panjenengan niku kedah saged ngomong lan nampi menapa ingkang dados aspirasipun para masyarakat wonten ing Pringgondani. Nah niku pancen boten gampil tiyang dados pemimpin menika Ndara. Iya, Wa Semar. Nanging ngerten ngono dawuhing ibuku. Aku bakal dadi bupati nanging aku kudu palakrama. Nggih, nggih leres. Menggah menapa ingkang dados dawuhipun ibu panjenengan kala wau. Wong tiyang dados Nalendra menika timbanganipun inggih kalih. Setunggal menika patih ingkang loro, angka kalih menika inggih menika garwa Prameswari. Panjenengan dados ratu menika kedah anggadhahi garwa wong panjenengan menika tasih enem supados boten kepikut gebyaring jagat. Yen panjenengan boten nggadhahi garwa, panjenengan dados ratu terus kedanan kalian wanita bakal nggaraken praja ing Pringgondani Den. Nanging ngene Wa Semar ing dina kaluhuhan samangku ora ana kang dadi kegantelane atiku. Mekaten Ndara. Jodoh menika pati rejeki tekaning wahyu menika mboten wonten ingkang ngangertosi. Yen panjenengan tenguk-tenguk wonten mriki mboten badhe nemu jodoh panjenengan Den. Nanging saderengipun panjenengan ngupadi garwa kula menika nampi wangsiting dewa. Wa Semar nampa wangsiting dewa sing kaya ngapa? Mboten dangu malih badhe wonten mandhapipun kanugrahan dewa ing Suralaya menika badhe ngandhapaken kanugrahan kang aran inggih menika Wahyu Nata Negara. Kebeneran
Wahyunata negara ing panjenengan menika dados bupati wonten ing pinggonane niki minangka uba rampene Den panjenengan kedah gayuh wujuding Wahyunata negara. Aku kudu gayuh wujuding Wahyunata negara. Aku kudu mertapa ana ngendi Semar. Panjenengan kedah mertapa wonten inggih menika pesaranipun para leluhur paduka. Inggih menika Candhi Saptarangga. Monggo Den, panjenengan mertapa kanthi temen kanthi tekun bakal nampi wujuding kanugrahan. Yen kaya mangkono ayo tumuju ning Saptarga Candhi Saptarangga Semar. Nggih, monggo kula dherekaken lho. Sendakep asta suku tunggal nutupi baban Wawa Sanga tangan Den sendhakepaken suku Den kempalaken dadi sawiji kaya wong mati ngadeg. Endi ana critane manungsa mati ngadeg kaya patining kekayon. Kena Den arani mati ngadeg. Den arana mati isih bisa ngobah molah. Den arana urip ora obah ora anteng. Inggih menika dilambangake mati sakjroning urip. Urip sakjroning pati. Ringkes baban awus Pancandriya. Den ringkes ingkang sekawan Den aningaken ingkang setunggal. Umpami arsa pangganda pandulu pangrungu pangrasa. Ana swara aja den krungu, ana ganda aja diambu. Ana rupa aja den dulu, ana rasa aja den rasakake. Menika ingkang dipun sebataken ngeningaken babahan awus Pancandriya. Ngandheng pucaking grana Dewaning Sang Hyang Mani ing Buwana. Pucuk
grana irung Sang Hyang Dewa Manik ing mripat dwana jagat putih rupane sak mrica jinumput gedene yen mekar kaya ngeboti jagat yen mingkup kaya sundul-sundula langit aja kliru tampa jagat gumelar mboten jagat-jagate Raden Gatotkaca langit-langite Raden Gatotkaca aja dume cilik bejate manungsa iku sangkane den rencani ngapurba salira tegese kaki yen lumaku den kebekno nggonono pituwuhe salat kajat anglawan tahajud datang ana kalintang salat sejatining salat mlaku salat jejem salat lan tipe undang ilmu rasa adora wangunan cedhak tanpa sesenggolan mripit ora sesek podhok ora longgar menengi raga obaing salira takono ragane bisa oleh wangsulan saka salirane umban banyu landane kang den emban rohim mukmin baitullah dinungkung manungsa semedi nyirnekno wayangane ngregawa ngrasa jati loroning tunggal layak liyeping ngaluyuk pindha pesating superna sumunaring rasa jati ambekan den anglingaken amrih uskuli dados tunggal kasembadan panyunanira Raden Gatotkaca Siti Reka Toya Rekos pangatas salira tunggal pedote banyu sinarengan kacarita temen anggenira Sang Gatotkaca mertapa wahyu inggih menika nata negara manjing wonten raganipun Raden Gatotkaca sumunar mawa cahya ngimbuhi kadidayanipun Sang Raden Gatotkaca panjenengan menika sampun nampi wujuding kanugrahan panjenengan menika menapa mboten kraos kados pundi ngoten Den ora krasa babar pisan nanging cahya ingkang sumunar murup biru cahyaning sampun nyawiji wonten ing raganipun panjenengan nyata yen to panjenengan menika sampun nampi wujuding kanugrahan wahyu nata negara yo yen kaya mangkono wis mari nggih panjenengan temen bakal tinemu ora bakal tinemu panjenengan sampun kantuk wujuding kanugrahan nanging panjenengan kok kedah eling Ndara nampi kanugrahan kok kedah kuat godha pangrencana Ndara ya wis semar kopro keceklek poplak-palik ditaulun yugane kita Gatotkaca ulun sing prakta nggih jangan putih
putri mangan jangan gede gedene sak gundul-gundul. Kita ulun ger Gatotkaca. Rawana ninggih ukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah bekti kula mugi unjuk ulun. Ya wis tak tampa ger Gatotkaca. Ora liwat puja pangestuning ulun jeneng kita Tamanana Gatotkaca. Ninggih sampun kula tampi andadosaken jimat. Wonten wigatos menapa dening paduka mrepeki kaliyan kula pun Gatotkaca ulun. Ngene ya. Ger Gatotkaca. Ngertenono ing dina kalunggar samangka kayangan Suralaya diobrak-abrik yaiku saka ratu saka negara Simbar Manyura Sang Prabu Racuna Putra. Ing dina kalungguhan iki bakal mboyongi Betari Suryawati. Sagunging para Dulandara ora ana sing bisa ngasorake kridaning yaiku Prabu Racuna Putra. Mila ulun bakal nyeroyo kelawan jeneng kita Gatotkaca. Jalaran sing bisa nyirnakake para Pracunaduk nalika semana amung sliramu Nger Gatotkaca. Mangko yen sliramu bisa yaiku ngundurake Ratu Simbar Manyura Prabu Racuna Putra bakal tak ganjar, bakal tak palakramake kelawan Betari Suryawati. Papan kalresandara kaya mangkono Semar nggih. Kula sanjang wonten ngajeng kala wau jodho menika gak lani. Panjenengan tenguk-tenguk mawon lho. Lah niki monggo dipun ayahi. Ya yen kaya mangkono Semar. Kaya ngapa Gatotkaca sanggup? Inggih kula sakah. Yen kaya mangkono ayo munggah ning kayangan Suralaya. Inggih ngestaken dawuh duka ulun. Bagus Gaga Perkusa dadane Nyemrana mrepeki jiwa ragaku sliramu sapa? Yen tambuh karo
Prabu yaku Bupati Anom Pringgondani Gatotkaca. Gatotkaca. Dasar para nyata bali lakon sliramu. Ya aku ratu saka negara Simbar Manyura Prabu Pracuna Putra. Ana wigati apa mrepeki aku munggah ning kayangan kene? Ngono ing dina kalungguhan samangku Gatotkaca dadi jagoning dewa disraya kelawan para dewa. Balekake wong kaya sliramu talah wah sliramu dadi kepalangku bisa ora bisa kudu semingkir bakal tak boyong Betari Suryawati yen iso nglangkai banggene Gatotkaca bisa boyong Betari Suryawati talah keparet yen kaya mangku tampal tanganku mampu nyawamu as
ring mendung petang yen cinandra kadya resep nyandriya jagate yang wis ketingal benjang toya Pancakara nggih ratu saking negari Simbar Manyura Sang Prabu Pracuna Putra miwah Raden Gatotkaca ing mriku dipun bekut nenggih Sang Prabu Pracuna Putra kaliyan Raden Gatotkaca kacandhak saknalika Sang Prabu Pracuna Putra dipun sagetaken kaliyan Raden Gatotkaca ilang wujudipun Sang Prabu Pracuna Putra kaya kena gaiping jagat gedene sak gundul-gundul titau lunjugane kita nggih Gatotkaca wonten dawuh dan Gatotkaca apa iki pendhen sedap sarene nggih adan wanci kemawon Mantun ketandian sedap. Wayang mangke semangat tak nanti. Nanti belas. Ini sini angkat panjang yuk. Iya. Ini golek pasaran ya. Semua wanget panjang. Sampai kaki buya sik kemeringet ae. Kan pendrom gitu. Wis rampung adane den terusake. Kaya cek dimen kapan iki. Kaya iki kok cek diterem. Ing dina kalunggan iki jeneng kita lakon bisa
yaiku nyingkirake ratu saka negara Simbar Manyura Sang Prabu Pacanaputra. Ya, Gatotkaca. Sliramu ing dina kalunggan iki bakal tak wenehi ganjaran, bakal tak palakramakake kelawan Betari Suryawati ya. Ayo. Yaiku nyernakake Sang Prabu Pacanaputra saka negara Simbar Manyura. Diwenehi ganjaran Betari Suryawati bakal dipalakramakake kelawan Betari Suryawati, Gong. Ndaramu uga nampa kanugrahan wujuding yaiku Wahyu Nata Negara. Ora suwe maneh bakal den jumenengake minangka dadi pati ana ing Pringgandani. Oh, tadi wis rampung nek. Sarene kepadhangan iki Manggong. Oh, ngono. Iya, nak biasa sak durunge aten sebuyar. Iki mangko wis aten moro-moro ngono. Iya, Gong. Dadi lakone. Iki mau lakone nguduning Wahyu Nata Negara lan dauping bendaramu Gatotkaca jagat nyekseni. Gunging panuwun kang tanpa upama kelawan panjenenganing Bapak Haji Robin sakuwarga doleh lan nyuwun pangapura kelawan panjenenganing Bapak Robin anggonku lan sak rombongan ana salahe anggone gelar kelir gantung gong bengi iki nak. Muga-muga tumurune Wahyu Nata Negara lan yaiku rabining daramu Gatotkaca bisa sumrambah ana ing daleme Bapak Haji Robin. Muga tansah pinaringan sehat, muga pinaringan akeh rejeki nak duja sak tingkah polahe seger waras pinayoman dening Allah Subhanahu wa taala. Jaya Wijayanti kalis ing samikala sekali merdeka tetep merdeka. Muga tansah ngrembaka budaya Jawa ana ing bumi Nuswantara, Gong.